Iya, jadi Amet. Lanjut. Mas Agus, awakmu ki lek tanggapan ing singgah mesti sing tok sanding para wanita-wanita cantik. Iki mau aku ki menyapa lho. Siti Aminah jilbab hitam kuwi lho. Sandinge pacare. Oh bukan. Pak Gun. Saya jomblo tuh Pak Gun. Pak ya jilbab hitam saya jomblo nggih. Ah ya. Ora apa-apa. Awake dhewe iki permulaan yang berarti kita harus menyapa penonton warga masyarakat singgan. Ya ora omong Dik. Iki lek menanti awake dhewe pirang-pirang sasi. Omonge lek nggo ganongane ki lho, termanis di dunia. Mas Yusika kudu enek ning kene. Tepuk tangan. Dan temanku yang sangat ganteng dari Surabaya, Agus Monyet. Lawe Agus iki. Awakmu tak lemur. Lah piye? Monyet-monyetne. Yo rama itu. Iki anake sapa diculne? Sapa iki anake sapa? Asane sapa lek gawe penak bosane dicul-culne. Kok juga ngono lho. Sini. Kok kegel men kae? Sini. Sini ah ora wani. Loh. Hari yang istimewa kanggo desa Singgahan, yang termasuk adat istiadat orang ninggane, membuktikan Mbah Lurah sak perangkate warga masyarakatnya kompak seni budayane ora lali dalam acara bersih desa. Yang luar biasa ngerti desane ben resik saka penyakit Sangkek resike dalane wis ditembel. Lah luar biasa lho ya. Nyapa? Lho. Singgahan ki ampuh piye? Biyen sik gragal to ya. Alhamdulillah. Tahun iki iso ditembel. Iya. Senajan kok sak luwek, Ya ora apa-apa. Si penting ada perkembangan. 2028. Lho, dalan ngarep iki tenan keramik Mas. Keramik. Ya. Ya ora itu. Mugi-mugi masyarakat Singgahan betul lancar rezekine, sehat selalu wargane, ayam tentrem desane. Betul. Yuk kita lanjut, guys. Mas, yuk kita lanjut.
pasangan serasi. Ayo kopi. Yosika Eka. Yosika Eka. Murine podokane. Hah? Gede dhuwur, Dhuwur, cilik dhuwur. cilik dhuwur, gede dhuwur. Iya. Brutal. Kayak orang ngono lho. Gede dhuwur. Tapi kan Mas. Eka, Eka, Yosika. Eka, Yosika. Yosika. Hah, Podokane. Apik. Aku tak golek padha Sik tak delok to. Gambarku karo gambar iki delok to. Sing wedok putih, sing lanang putih. Oh, sing ngomong putih dhewe lho kowe. Aku ki lek ning singgahan mesti kok ngisor putih, kon dhuwur ireng. Ngene iki lho. Ya, Wong lek kudu ngerayu pasangan sing apik. sing apik jajal. Eka. Baik Kak. Ning sawah golek tuyul. Nek sawah golek Leh, tuyul. gimana to? Yo lanjut. Ning sawah golek tuyul. Aku alem you. Ning sawah golek tuyu. Ning sawah gone Mbak Wayu. Mas Jessica padamu. Bisa we? Bisa. Tenang. Bisa. Golek sing luwih Golek bisa. alah apa kowe. Kae to. Ah, Eka. Iki luwih saka Eka. Sapa? Bodine ngene. Oke, tunjukkan putih. Saiful. Jupuk boto. Iya. Dah. Seliro. Aja kaya ngono. Iki ya celana cantik kok. Lah lek aku to, Bos. Aku pekerjaanku ganong menghibur atraksi tenanan teng-teng. Ya. Oleh sing teko Honda Brio. Honda Brio. Kowe jungkir wae teng-teng-teng. Teng-teng. Satu lungguh sing teko damkar. Ah. Wong kaya ngene. Damkar, Mas. Ya iya. Semprot raimu le damkar. Ora lek kok Ini terus ayu-ayu cantik. Anak lah. Kok kene bilane dong. Mbak, ora aku bilane dong. Bang Pur niki pantaran wit ringin alun-alun. Kowe aja kaya ngono. Aku dengan Eka, Mas Jessica, Mbak Eka, Mbak Eka. sudah tukul cilik. Cilik. Kamu dengan ini tukul apa? Tukul anu. Tukul kembang. Mekro kabeh. Namamu siapa? Balik. Ellen Balik. Ellen. Jessica, Mbak Eka, Ellen, Mas Agus. Buto. Dua. Sesa. Oh, Sesa. Siapa? Mas Jessica ganteng dari Ponorogo. Ponorogo. Batu Jayan tercinta. Heeh. Mbak, Mereka dari Jambon. ini dari Singgahan.
Aku dari Bungkal Ponorogo. Itu dari? Ini dari alam goib. Ora dek ngono kuwi kan romantis gitu ya. Ya coba yang ngono. Adewe nek papane golek kaya wong loro ya, Mas. Tintakne wong loro. Kalau wong sita demben tuwek ya melu FRN. Lah. Iya, tuwek ganang tuwek iki melu FRN. Daden kuwi, aku to. Isi Mas aku isi. Isi apa? Isi kayak alun-alun. Jen, ben kuwi ngisi alun-alun bisa. Wis karo. Saiki iso. Iki duluan kridane. Baca. Lek ngedreki aku pas gawe lemah lembut. Iya. Sik, Dik. Om ning kene, ibu ning kene kamu di sini aja. Sik. Lah kok om iki piro lho ibu kene om. Ayah. Nah, ayo ngono. Dek, kamu sudah pernah melihat Mas Jessica? Sudah. Kamu sudah pernah lihat Geruwo? Geruwo lho. Iya, Geruwo lho. Blok pisan reng. Ya, ora dulu ngerti. bayar lo. Romantis ngutang. Isi ini ya dek ya. Atau banyak dewe romantis utang astah pisan. Kok kayak dewe ya dek ya. Utuh jus. Aku ki orang utang, aku ki ngetes Pak Gun sebagai kami tuwa nggih. Reyokan ki ngasangu ora ngono lho. Aku rono ki ngetes ternyata ternyata Pak Gun ini wongnya lomo ya. Neng kok iso lomo piye to, Gus? lebih ya? Aku disangoni malah wedi lho, Gus. Lah nyapa? Ya mesti bayar aku dipotong. Ibarat ngene iku tak potong ora, Mas? Ora. Iki jaluk sesuk ora? Endi nek mu? Makasih, Do. Ya, Tanana makasih. Yo emang ngarepe duit. Nah, yo ngono. Pinter. Oh, singgahan ora ro tak cilik ro duit. Cah cilik kene medeni, Gus. Lah kok iso Lek diwehi es ora gelem. ora gelem? Lek diwehi duit lho gelem. Oh iya. Ya wis ngono kuwi lho minta. Pak Gun, sik tak titip ning nggonku ya. Yo, ayahmu. Ayahku Yo. iki. Yo, Mas.
Lagi nyapa tuh bentuk orang bersemangat iki. Karo iki. Mbah aku Lah nyapa? ganti sliro ora gelem semangat kok. Iki kurang. Ya, aku tak njaluk wae ya. Saiki tak aku ya. Nah, Tak sing semangat. kowe bersemangat. Iya, no. Enggak kono sebenarnya semangat oblek-oblek kan saiki jengkel kae. Wes. Kayak gawa glugu ya to ya. Sik tawani. Napa? Napa dek? Napa? Apa? Ya sih kan suwe ya. Icau maniane ceklek. Aku dijemput ini loh, Mas. Ya ini. Brutal. Nyandol semiti. Ya. Oh. Review Gus. Ngapa? Berketemu ya. Wong iki wong ayem lho, Dik. Wong ayem wong Lho, lho, subur lho, ya lho. ngene iki ya. Lengene 2,5 kg. Apa? Jindo. 4 kilo lah. Ya, ini Keren, lah iki Aku baru kursi tok ya. Nyapa? Aku mesakne ya. nyapa. Sepatune ngampe nyaprut. Ya ora ngono iki Bang bahagia ya. Bahagia. Bisa deh. Ada sama deh. Diesel. Kilen. Bisa wes Cang. Iki omahe kono aku. Omahe ngendi? Singgah. Kono singgah. Bulan kono ya. Oh, Iya ya. Sik sekolah ya. Nah, heh. Sik sekolah. Di sekolah Sekolah apa? anu teknik Magicom.
dalam acara servis jalanan Pejikom Sakti dengan PSG Madang Budaya. Akhirnya ayo ya oke. Pokoknya ayo gila mantap sumpah. Dang portal. Ya, kita dong.